بسم الله الرحمن الرحيم وهذا أمر يظهر عند الخاتمة وهذا utawi ikilah bahasa Arab hadza ikilah ay hadza misal ikilah contoh wahadha ay hadza misal iku amrun perkara yo kelakuan-kelakuan yadharu kang bakal katon apa amrun indal khotimah nalikane pungkasane sampean ngerti kabeh lho baru tahu nek sampean gak mondok iku bodho baru tahu nek sampean nyereng iku dadi wong pinter roe kapan besok nek wis dadi wong tobat juga begitu dosa juga begitu wa inna man qata'a aibene den pegut niatul arifin opo piro-piro hubungane ngono kuwi ya sambungan hubungane wong-wong makrifat-makrifat kabeh khaufan karena wedi ya kuatir mindawa il maut sanggo piro-piro ajaan-ajaan yang mati wa muqaddimati lan kawitane pendahuluane kawitane yang maut alha ila kang medeni alati lesbut kang ora tetep alaya ing atasi dawa ilmaut ilal akalun ange wong sitik banget nah kenapa tah wong makrifat kadang wis ngerti kok lho wani terang-terangan kuatir ngerti nek resikune mati iku abot banget mari mati pisah rogo kali rohani pindah ning alam kubur gak karuan pisah karo donya brana sing dituweni kabeh rata-rata ditutupi Gusti Allah mergo nek dibuka mentale wong gak kuat gak mampu durung mati semampu dhisik. Nanti fal asyi utai wong kang nakal wong maksiat iku ida kana nalikane ono sop al asyi kulaya khofu rawat di al asyi al khuluda yang langgeng bin marin dalam neraka bisa pami maksiati sebab maksiati al asyi jadi wong beling-beling iku manjane gak wedi neraka ya. Ya nakale tambah nemen nakale gak rumangsa. Nek nakale ndadekno jerone siksa neng akhirate panjenengan gak percaya. Wong kafir padha karo kasohe kaya wong waras. Almunhamiki kang netepi untuk mancep netepi fisyawat yang dalam kesenengan-kesenengane. Almudiro kang bahayani. Saya akeh lho wong bling-bling. Ayo ngombe toa gak lari-lari nek iku nggarai penyakit. Nggare mlebu neraka. Padha kare. Akeh banget. Saiki wong nuruti balapan lho tabrakan sekali mati telu. Iki tok kejet-kejet. Ya kaya apa? Gak ngerti nek tabrakan iku iso nggarai gak karbu balapan gak karuan. Gak ngerti nek mbeling iku iso dadi ana sama bodho sampai tuwek. Ucah nom-noman ke umur 13 kali gak kaya menungso. Mergo gak ngerti, bab iku buta sampean ngandani. Ida kana nalikane ana sapa sahih. Iku laya khofu rawati asa akal mau tak ing mati bisa bab isi hati sebab warasing sahih. Kok se awake sehat, wah. Wani ngelakoni kemaksiatan gak karuan bareng wis kering kejet-kejet baru tahu dia
Nek mah apa lo waras iku iso ilang. Apalagi bisa ana akhirat iki getun gak ana gunane. Kira critane gampangane. Wa annal mauta sak temene mati. Golipan ake-ake yo kaprae. Iku layak kok ora tuwi ora kedadian nek ana apa maut facatan hale ngaget, angel mati ngaget kejupo saiki. Kecelakaan dar-dir. Jadi saat zaman ini pembunuh terbanyak di dunia itu apa sepeda motor. Bendino pirang-pirang atus wong Indonesia mati gara-gara sepeda motor. Teroris kecil paling-paling piro paten teroris dibom mati piro paling telu setahun sepeda motor setahun ini ya atusan ewu. Jadi pembunuh terbesar di dunia itu sepeda motor. Apaan kudu dijogo sama polisi ini sing jogo. Kudu helman, kudu apa sapi itu kudu duwe SIM. Wedok-wedok coba bocah kayak kanak-kanak sepedaan motor, mantren tak delok kepiye-piye nate yo sak mene-mene. Sepedaan motor buncengan, wedok-wedok. Paling ge umur bangsa 9 tahun. 10 tahun nang wis sepedaan motor. Itulah ceritane gamane. Kaya apa? Wayu kalau mau kedan ucapno lahu maring sohih. Apa sing diucapno? Asohihu utai uang waras. Yang kau kudi sopo sohih almarti loro. Wong waras kuatir green, yo ngono aku lara. Saiki panganan macem-macem sing ngandung penyakit. Suma ida marido, wong kari-kari nalikane lara sapa marid sapa sohih ya. Apa mekodi sohih al mauta ing mati. Nek lara kuatir mati engko nang mati. Kabeh wong ape mati, sampeyan akeh mati kabeh, sitok gak ono sing gak mati. Tapi sampean tahu wedi mati gak tahu. Maka dari kae kae mengkono marit al asi te wong nakal wong beling yang khofu ku wedi al asi soal khotimah yang elek yang pungkasan. Mbok yo wong beling ku ngrumangsano ngonek mati kapir kaya apa. Nek kaya lho sing tabrakane mati mendem. Ternyata mendem baran gak karuan lho. Nek mati mendem jelas mati kafir. Terus kaya apa? Suma idza khutima kanekane den pungkasi sapa al asi sapa lawa al asi. Bisui kelawan mati Allah. Wal iyat utai nyuwun pangreksa go billah mara Allah. Wajib apa wajib al khuludu apa langgeng. Ya terus-terusan langgeng finari ing dalam neraka. Paling nemen iku opo ta? Nek ana wong mati kafir, wah nek ana mati kafir, harapan masuk surga tidak ada. Bermilyat-milyat tahun nang neraka. Terkoyo opo? Urip nok sepisan yo. Iya nek ndo nyampe mati nang akhir gak iso mati sih. Wal ma'asi ta pira-pira kemaksiatan-kemaksiatan lil imani maring iman maring percaya marang Allah percaya marang swarga neraka siksa ganjaran yo kal makulati kaya panganan-panganan almudhirah kang bahayani lil abdan maring pira-pira awak. Dadi nek ana sampean nglakoni maksiat nglakoni kenakalan itu padha karo sampean mangan racun ya jelas iman saman bujat, nek mang raja jasmani ini bujat. Ikulah undang-undangnya. Tapi falata zalura leren-leren tatami'u fil batin iku kumpul. Falata zalura leren-leren apa makulat ya. Tatami'u fil batin iku kumpul apa makulat fil batin dalam jeruane wong.
Hatta tuho yiro sehingga ngawai apa makulat mizajal akhlati coro saiki apa cah mizajal akhlati makna murad ya yang peredaran darah ya maksudnya campurnya peredaran gak agak ya mizat campur akhlat campur apa doa ya peredaran darah no ya lah jadi wong nek kawan mangan racun-racun saiki mangan sing dilarang iku minuman keras ya malah bujat jeroane yang paling bahaya uteke rusak nek uteke rusak akal ndak punya tempat dadine yo wis gak iso didandani jan wong sing kena minuman keras sing rusak iku uteke nek uteke rusak akal gak berfungsi padha kare stroke gak ono gunane awak stroke gak iso gerak wawa layasur wawa utawi dirujuki munggah ado ya iki ndolek rujuk sing paling parki layasur biang dan falasat berpati gak ono rujuki wong ini gak ngerepoti aduh bahwa tai wong layas turu ngrumang sani sapa wong biha kelawan ila izamizat makulat ya harus di ila yusita afsata yusma sampai rusak almizat apa-apa domek durno ya mizat peredaran darah emang kok rumongso mangan racun minuman keras minuman sampai awak ibu jatuh rokok itu merusak lho aku ini nanti tahu cah aku bahaya nih gak mat rokok iso gari gris mati rusak gak karu-karuan paru-paru itu bujat paru-paru itu kanggo mangan hawa lho menungso butuh mangan hawa luweh akeh timbang saman gak mangan hawa gak nyedot hawa 20 menit mati saman gak mas korong dino gak apa-apa nah itu rusak gara-gara rokokan soal bagaimanapun beluk itu bisa jadi no, buntune sel-sel no paru-paru gowo-gowo disedot paru-paru mau dipelayok no ring ada motor ring irung ring kuping kabeh itu motor irung kuping butuh panganan atau gowo gowo iso api nalikane kena sinar matahari pagi kena godong-godongan metu atau ambekan dadi zat asam arang racun. Dadi hati-hati lanang-lanang rokokan itu. Gris mati kapok ana. Ngene gak mati-mati gak rokokan. Wis umur 70. Wis kiyo potacah ngono nggare iki. Mundak bejat gak karuan. Ini padha bare iki. Gampangane kasarane. Akibate kaya apa? Faya merut mongko loro sapa wong dafatan lawan sepuntan tok sak nalika gara kena panganan-panganan sing ngandung penyakit sumaya mutu banjur mati sapa wong dafatan hale sak nalika iku urusan jasmani tapi ini urusan rohani bahaya ya bisa dadi triliunan tahun nok neraka jare. Fakadzalika kaya mengkono-mengkono almakulat no. Nek jasmani bujat gara-gara panganan sing beracun. Almaasi utahe kenakalan-kenakalane kemaksiatan. Kemaksiate padha karo racun kanggone jasmani. Fa idza kana nalikane ana al-khaifu sapa kang wedi. Minal halaki songko kerusakan-kerusakan via di dunia yang dalam ikilan dunia Al-Mungkodiyah kang mutusi nama ya ane uang-uang wedi mati no ikin dunia mergo makanan-makanan beracun kuatir mati
yajib wajib alahi ingatasi al-khaif tarku sumuwa ninggalo racun, ya aja mangan racun dia gak mati nek sampean wedi mati ngerti nek racun gak arai mati wa malan panganan ya dulu kang bahayane apa mahu ing al-khaif minal makulati sanggo panganan-panganan fi kulli handal kabeh tingkah sampean ngerti kencing manis gak le mangan legi aja mangan legi aneh-aneh sampean kena asam urat gak oleh mangan iwak urang ya aja mangan urang mangan urang ya gelis berangkat temenan sampean pemane wong kena mah oh mah kaya nur konjin oh namangan sambel ya langsung gak setangi mencret suangi apa gawe iki lho kok sepuntan iki lho piye cirane mencret sepuntan contohnya ngene ya oh aku tundang pengajian olabuhan nur konjin melok lah kok mangan iwake owe natai pedis iwak panggangan wenan olabuhan pedis mana jen pangan ya wenak jen puangan wal-wal iwak pedis dipangan aku mek karon bareng sekitar jam sulas bengis mulai teko labuhan gak sampe teko cakarannya gak sampe telung kilo gak kena gak bisa njaluk medun nur konjin kok kok kepelet kepelet luwes gak usah moro montor tak buka ngiring teman-teman kalau enggak cur nongi sama lah kok gelis ajur gak sampe 10 menit itu ajur apa nih pedang montor pirang-pirang masih aku mandek enten apa ya enten gak ngerti enten konjen ngising oh no oh no oh kamu tau apa apa enten apa lah pirang-pirang eh so no pay iki lo apa ya lo iki tau masuk biare mencet muka apa ususnya bujat yuk genok dunyo ya dulu saya ini bagaimana nih kemaksiatan itu nggak ribu jadi sampai no akhirati itulah gambangan ini wa alal fauri ngatasi sak naliko fal khaifu taikong wong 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 kang wedi minah lagil abad so ngerusak selama-lamanya awlaiku luwih utama luwih penting saiki nek sama wedi mati luwih masih kape ape mati tapi ini sama nak merokok selama-lamanya holy jina via abadah bagaimana gara-gara apa? Gara-gara kapir gak percaya Gusti Allah jadi orang PKI hati-hati lho PKI saya ini mulai berkembang mana Indonesia hati-hati tapi lah apa tak aku ngaron PKI ngomong jadi orang mu'min percaya Gusti tapi kok gak gelap yang pimpinan ini kok saya ikan dua saya del-del no apa ngerancang apa guna no gunanya apa mempekaikan Indonesia gunanya kanggo apa awas hati-hati temenan lah kapal ya balik ini setua dan milih pimpinan hati-hati temenan pimpinan bisa nentok no sampean diterusnya mau bi'ayah jibah klan yang wajib alaihi ingatasi al-kho'ifah apa dalika menggono-menggono tarkus umum contoh ini mau anek sawan wedi mati aja nemangan racun nanti melebun rokok ya aja ngelakoni dosa racun ada kelas ringan ini dipangan iso ngelundasi dipangan iso mencret wetenge ada racun kelas berat sekali mangan mati dosa juga begitu ada dadek ada rokok setahun, 10 tahun, ono sing dosa ndak ono rokok selama-lamanya. Dosa apa dosa kapir? Dosa musyrik, percaya di pangeran mana liyane Allah. Itu digawe apa nang Indonesia wong Jawa kok. Paham PKI kok aneh banget. Soalnya apa lah aku kancanan biyen tahun 80-an pimpinan PKI sak negara. Metu teko puluh buru kancanan aku kerja ngiling pos ngiling pospat mbak aku jenderal itu bian lorunan malahan wah cerita aku nak puluh buru legak kuman panganan cerita kakaran lho mari saya lu ngokaji mari ngokaji mati tadi aku apa ceritanya getun dewe apa aku bian melok PKI sampai dihukum nak puluh buru paman dewe gak melok PKI sudah jadi presiden ya bang ini aku kayak contoh nih saya berkembang mana lagi hati-hati temenannya
Wa idza kana nalikane ono mutanawil. Mutanawil sumi sapa kang mangan racun. Di mana mutanawala merkure mangan wis gak repot-repot. Iku idza nadiman nalikane getun mutanawil sumi. Ya wajib ala ing atase mutanawil ayat takoya apa yang to ngutah-ngutahno mutanawil. Wa yarji'a antanawuli biibtolihi wayar si'a lan makna murad ya coba li ngedoi ya. Lan ngedoi sopo mutanawil ngedoi antanawuli so ngemangan sumi tanawuli utam mangane mutawil ya kene manganis mangan sumi ya kene biibtolihi oga enaknya antanawuli so ngemangane mutanawil ya biibtolihi kelawan ngerusak sumi wa ikhrajina ngetokno sumi andil ma'ida sangga ususe ala sabil fauri ngatai dalan sak nalika wal mudarah wal mubadaran cepet-cepet. Nek sampean ngerti nek racun gara mati racun gara penyakit ya nang didoi sekadho mangan ya nang diutah-utahno ngono ya gak mlebu wetenge sepuntan sak nalika iku gek racun ya. Iso dadi ana mati ni sam awak jasmani sampean. Lho sampe dokter kawan bayari gak karuan mergo ngobati penyakit sing iso gara-gara sampean mati. Tek duit pirang-pirang gak karuan. Tapi kenapa penyakit rohani sing iso dadi ana sampean rokok selama-lamanya kok tenang-tenang saja? Talafian libadani karena nyusuli maring awake mutanawil mau. Al-musyrif kang mark-marki ala halakin yang atasnya mati soalnya racun ini kapan gak didoi iso nanti ada mati lagi saiki setan berusaha macam-macam coro lho supaya saman mati ini mati kafir lewat pil pil koplo itu iso nanti ada rusak wadai akal ya. Saya ngomong sing ngutal pil ya mesti mati kafir wadai yang mulai kate gak berfungsi ke wadah akale rusak. Saiki tersebar di mana-mana gak garang. Biar nak topan toak saya mulai leren. Tambah ganti pil, tambah teman mana. Jadi tobatnya uangnya, terus gak bisa tobat kaya-kaya. Wadah akale rusak, uangnya banget. Begitulah pondok gak kamut, gak karuan, kalau anaknya wong Surabaya, anaknya polisi-polisi, pondok no kabeh. Ngerti ini sekolah anak Surabaya khawatir nguntal pil, ini nguntal pil wadai akal mesti rusak. Kau itu sehari ini minuman keras itu bahaya. Ini rusak, mati ini mati kapir non rokok triliunan tahun gak bisa metu-metu. Itulah gampangane. Falkhok ifu utai wong kang wedi ini keliru sedono loh mak wajan ini kan matanya gak patek kato. Falkhaifu min halakil abad songko ini sore falkhaifu min halakil abad awla wanyarji antanawuli biibtolihi waikhroji anil ma'idah di jaman yang di wal mubadaro talafian kayak kurang itu wal mubadaro lan cepet-cepet. Jadi anif asabilil fauri walau alam cepat-cepat duit faur mubadara talafian dibadanihi al-musyrib ala halakin talafian kronos makna murotibai jogo libadani merek awa'i mutanawil mau al-musyrib kamarek-mareki alal halakin yang atasnya rusak kalau ini gak dilereni ya mati. Wong mangan racun. Ikulah cerita dicontokno. Fitna daruk lawan nyusuli. Nyusuli al mungkin kang mungkin menyusuli ya carane kaya apa ngobati sak piturute. Mama ada maslakine langgeng. Ndure. Iya. Dia kok mencolot-colot sampe tak katok motone.
wal mubadaro talafian ibadahnya al musyrif ala halakin la yafutu alaihi ya. La yafutu alaihi iku alaihi ing atase mutanawil illa hadi dunya kejobo nek ngono la yafut iku diganti wae ya. La yafut alaihi illa la yafut ora ora sirno ya kok ganti alaihi ing atase mutan ilah hadidu kejoba ikilan dunia alfani kang bakar rusak padahal apa tak racun paling-paling ya so pisah karun dunia, dunia api bujat diriwangi begitu khawatir sampai entek duit pirang-pirang digawe berubah cekak mati dan ya nang urusan akhirat iso kaya ngurusi jasmani wah ya hebat sekali kata wis tuwek lho giyopo tau wis tuwek beko di tombak tawaran dokter yang mati gawe wis ta wis umur 95 nang diobat nobat wis jam mati ya wis duwe ge obat apik ge bangun masjid langgar lak ngono ta wong gak urung mati bro kok masih uripe yang ngerepoti sama gak karo-karan kene ku tau sampe ngrempong-rempong putune pirang-pirang rene Pak Yai temenan mbah kula sawan dongakno mati lha kok aneh ta wis kula gak kuat njogo pirang-pirang tahun matang-matang mangan dulang nguyongi sing nyewoki wis pirang-pirang tahun ta kok gak mati-mati ya lah jet kae mangan mati ya kan ngusakno wis akon maca ya surat Yasin diwaca lho diniati supaya mbah cek nang mati surat Yasin lho ya ing pira ngono nok ngiringane mati temen wis tuwek umure ana 100 luweh wae bar mati buwok teko alhamdulillah pun pecah lho aku le persen ono tau wong ndung ana mati lha opo timbang urip yo ngrepoti wong akeh dungakno mati mati Islam pindah ning ngene ora penak ono ngono kuwi aneh-aneh donya ya. Ini kerungu sih ngongkong nih, nggak suwi sekitar 5 tahun yang lalu ya. Putune jadi guru SD. Jadi sing rene sing mimpin, kok untuk nggak nembahi mati ya. Iya kok hilang. Famutanawil sumubedin ya. Utawi wong kang mangan piro-piro racun-racun yang agomo ya sindiran ya. Maksudnya mangan yang ngelakoni ngelakomu no racunnya agomo racun paling berat yaitu kapir musyrik wah ini bahaya temenan fa'innal min hadisum fa'innal mahu fasa temennya wong kang wedi atau kang den wedeni ya dure waya utawi mutanawil iku adzunubu pira-pira dosa-dosa. Dosa iku arane racune agama. Iku aula luwe utama dikuatirno. Saman kek mangan racun pe kuatir mati. Mangan dosa wah iso dadi mati kafir. Iso dadi mlebu neraka. Iku nek wong mukmin lho, wong percaya gak percaya giyo pangandane jin ala ndak percaya. Ngandane wong Jawa sing percaya. Sing sodok-sodok percaya. Senajan gak 100% biaya jiba klan yang wajib alaihi ingatasi mutanawil arruju apa bali anda ninggal sumum ya. Ninggal rabitan daruki lawan nyusuli al mumkini kang mungkin mungkin acara Jawa aja mada masa pekos lagi nena tepi sopo ratepi sopo mutanawil lho maknane padha yapko madama yapko maknane padha ngapain ratepi madama yapko selagini ratepi jadi ya sitoknya digawe tambahan jadi maknane sitok sopo mutanawil ditandaruk mari nyusuli saiki racun-racun sing iso nggarai saman bujat no akhirate iku nang kebatan
nang dihilangi dosa-dosa sing iso nggarai sampean neraka, apalagi dosa sing diarani kafir nang jebatan. Nek pengen selamat nang dihilangi. Soalnya apa? Madama yapko ditandarik apa sing yapko? Muhmalatun apa kesempatan. Nah, kira konangan salah ya. Iki mau. Bitandaruk kalau mungkin madama ya bekoli tandaruk opo muhmalah. Iki baru konangan. Selagi ini tetap ditandaruk opo muhmalah. Faile madama dibusek. Faile dirubah runo. Opo kesempatan. Kita janji sih ono kesempatan yo. Njuk sepuro. Sih ono kesempatan no ninggal dosa nang ditinggal no. Wa utawi muhmalah iku al umur-umur janji saya urip. Wong asal saya urip bae senajan mati kurang sak jam saya iso tobat. Ini babe bab tobat saya iso njuk sepuro. Kurang apa ta Gusti Allah nyeradah bahkan kata-katane nantang. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaro. Menungso mosok kon kak konjuk sepuro kok gak gelem temen tak sepuro tak sepuro ta. Kita sampe ngerempo-ngerempo ya. Ngongkon sampe kabeh njuk sepuro. Tapi kebangetan menungso nih. Njuk sepuro coro Jawa ya gak apa-apa. Gusti pinten-pinten dosa kula sama sepuro nanti soteng malaikat. Njuk sepuro ngono carane apa getune ati. Gak ono njuk sepuro sing luweh gede. Nguri getun ngelakoni dosa. Getun tok langsung wap metu kaya sinar laser ngobong dosa nih mau. Getun bukan cangkem jadi. Ati ya. Sampai mari ngelakoni pacaran terus bengi nangis gedun lapo yo aku ngelakoni pacaran buat ngecangkep itu hati nih langsung lap ke pusat kabeh dosa ini lap enak tak mosok gak iso gedun itu latihannya latihannya teko apa? Teko istighosah torekot mungkin biasa ngelakoni torekot la ilaha illallah la ilaha illallah itu bisa gedun dia ini dosa-dosa kodoh karo wong kepengen kuat melayu latihan lari pagi, torekot itu latihan coba sama yang ngelakoni dosa itu getun getun itu ati bukan cangkem saya getun tapi cangkem tidak ada gunanya kecil banget ikulah kamu, ono kesempatan saya urip fa'innal mahu fa'min hadasum fa'matul akhirat itu tak temennya wong kang wedi songo ikilah asume racun, racun iki racun ail ma'asi ada sum ahil ma'asi ya iku fawatul akhir sirnani akhirat al-bahagia kang tetep al-latifia kami dalam akhirat anak imu dari kenikmatan al-mukimu kang langgeng wal mulkulan keraton al-adhim kang agung lah sing watir apa tahu ini sama ngelakoni dosa-dosa ya apa? Akhirnya gagal, sama gak bisa melebus suargo, gak oleh ganjaran nolongso misalnya akhirnya triliunan tahun tapi gak percaya kaya apa Nabi 140.000 ceritanya podo guna nolah akalmu menungso, cino, londo, akal diguna nolah enggak umek ngurusi, ayo gak karuan nih aku betina tak puter loh nolah internetku pidati wong Kristen pendeta-pendeta tak mungkin tak berita ini gak ngalur gak ngidul lho iki piye ta yo jareku koyo wong Islam dalile gua karu-karuan tentang apa Tuhan-Tuhan gak karuan itu ayo aku ngomong apa anane lho yang ngenangan ta sing dawa sing sampean kon pidato nang internet tentang urusan apa pimpinan pendeta iku gak ngalur gak ngidul aku wong bodoh tentang iku iki ngomong apa koyo cah kucing ngeong-ngeong gak matah akal babar belas yang ini kok dipercaya kok aneh ayo tah dalil dawuh Gusti Allah dawuh Rasulullah yang penting toto kromo ditoto kabeh kene ngandane wong Hindu wong Buddha ayo ditoto lah engko diangen-angen sing do aja nuruti emosi lah nuruti cek sama selamat selama-lamanya mau berarti iki kitab yono ini gelah ya pumbung saya anu kesempatan umur muhmalatun wawal umur wafi fawatiya lani ke dalam sirnani naru jahim sirnani
ail akhirat kowe ya. Narul jahim utawa neraka jahim. Wal adzabul muhim lan siksa kang langgeng jahim iku maknane jenenge neraka ya, neraka jahim. Maknane padha kabeh. Alati kang tatasorom ada apa amari dunia wal adab alladhi kang tatasorom kang ada apa amari dunia duna usri mudadihi tatasorom kang makna apa ya kok cari makna sih kira medot ya jadi mau ditonton mana lan siksaan kang langge alai tatasom kang medot medot open naru jahim ad afa amari dunya ing tikel-tikelane umur ana ing alam dunya duna kurang usuri usairi mudati lho cara saiki seproso 10 berarti sak persen ya sepro 10 itu kan nek diarani 10% sepro sak sepro 10 sepro 10 sak persen cara anu sepro sepuluh mudati mangsane mudati mangsane rujuk ring wongnya kena itu ada akmari dunia kena yang pasti hi rujuk tapi gak patek pantas ring akmari dunia ilaisa krono orono limudati maring mangsane akhirun maring mangsane akhirun albatata wal adab almukim adab ya mudah dimasane adab akhirul bat akhir apa pungkasan albatata selama-lamanya saklawasi coba dipikir nondonya mek pirang dino paling-paling sampai mati ndombisune sampe mlebu neraka iku sampe triliunan taun sing gak ono pungkasane male omahe nok neraka lan omah neraka to kaya apa ta tanggudak omah swarga kabeh diceritakno kabeh mone saiki wis alat-alat wis iso sampe la opo kula critane fal bidar al bidar ayo cepet kok cara saya ini ilal taubati maring tobat wis saya taca nang cepet-cepet tobat badar makanya kan kesusu balapan wis cepet-cepet nang tobat nang leren ngelakoni olom bling-bling iku nang leren pumbung durung mati pumane karek bling kena pil minuman keras aduh nek mati jadi kaya apa mati kabur kobla antuk mala sumu mudzunub biruhil iman sak durungi yata gak penak ya kobla an tak mulawe ya sak durungi yata merasuk amala tak mul sumu mudunya sumu mudunya racun yang dosa biruhi iman lawan ruhi iman umpung saya ada kesempatan sama tobat saya urip racun yang dosa durung sampai ngerusak iman sampean wih nang tobat nang kapok amalan yuja wizul amr fihi al atiba biruhi imani amalan ale ngelakon dan praktek no yujawizul amru fihi al atiba yujawizu al amru fihi yujawizu makna murati ang ora mampu no ya ngliwati ora mampu al amru fihi al atiba yujawizu ora mampu al amro ing ngurusi fihi ing dalam amalannya kene al atiba sobat dokter
soalnya apa tahu wis mati kabeh dokter gak mampu apa ngerubah dosa sampean gak mampu niki lho nang ditata waktu arep lang pemilih atau padha wae atibake waktu arep apa makna murote wis kemampuane wae ikhtiare kemampuane atibak dokter gak mampu apa ngobati dosa sampean gak mampu padahal dosa iku iso dadi ana triliunan tahun sampean sengsara dokter mampu nek nambani awak walayan pak lan ora migunani mbak dawu sause sause amalan wae ya gak ada al ihtima opo asa ihtima iku makna asli niku tarak ya ninggalno niku cara asli maknane tarak ninggalo ninggalo bak panganan sing berbahaya makna asli ya wis gak ana gunane nalikane wis matine mati kafir ninggalone wis gak ana gunane wis kadung jerung piye makne tarak ninggalo ninggalo dosa ninggalo kepanganan beracun dadi falayan jak mbak dadalika mongko orang ngelabeti orang manfaati mbak dadalika sause mengkono mengkono amalan kape ya. Nusun nasi no penasehati wong kang nasehati kape besok nes mati gak ono gunane dikandani si mati kan jasmani rohani kan gak iso mati gunane pengandani wong mati gak ono gunane ndongakno iso gak kena wong mati kandani tapi no talqin iso talqin kan durung dipindah ring alam kubur mayit iku nalikane sing ana sing nunggoni jare dawuh Kanjeng Nabi iki malaikat malaikat mungkar nakir gak wani nggo malik iku nggo mayit pindah ning alam kubur dadi si alam donya dadi wong mati iku sadurunge wong buyar kabeh dikandani dhisik kok sik kena dikandani wong dipindah ning alam kubur gak kena dikandani sore didongakno nalken iki ngandani mayit sadurunge mayit pindah ning alam kubur. Nah, pindahnya kapan? Kena buyar, malaikat mungkar nakir teko. Ngajak mayit ayo, ono pindah ning alam kubur ono ngenteni dina kiamat. Wa wa'dul wa'id yang pituture wong kang aweh pitutur kabeh. Nek wis mati gak kena dikandani ayo pidato nang kuburan. Halo halo. Yang pejah monggo sami sholat ya, gak ono gunane. Apa krungu-krungu Kanjeng Nabi mlebu kuburan ndonga ngono assalamualaikum ya ahlal kubur hati sohe kum kan kaya-kaya ada di depannya sejujurnya assalamualaikum alaikum jadi assalamualaikum ya ahlal kubur Kanjeng Nabi kuno dono nek wong nang alam kubur kena dikandani artinya saya mlebu kuburan amit kang nah, aku tak rono nah. Krungu-krungu kok Kanjeng Nabi ngendika niku alam kubur sik iso sambung. Biyen yo dianggep aneh saiki TV, telepon, handphone wah kok iso. Omongan karo wong Amerika apalagi nang alam kubur. Watahikul kalimatu alaihi. Watahiku. Al kalimatu alaihi bi annahu. Watahiku lan wis apa? Nyoto ngono ya. Nyoto-nyoto al kalimat apa kalimat. Alahi ing ngatasi alahi ing ngatasi iki rujuk ya gak ana wong ngono bae ta asi wong sing maksiat bi ana sak temene wong menal hali kita sa wong kang rusak-rusak kabeh wis kadung dadi putusan kaya apa lho zaman bakal mata dadi wong cilaka matine mati kafir omong dudu mati kafir yo temenan. Ya wong sing paham-paham komunis wis nang leren-arenen. Wis nang percaya nek la ilaha illallah gunane kanggo apa? Kalau intel-intel mendino rene bingung kan kok termasuk ana maneh. Ndel ana kok. Bingung gara-gara paham gak percaya Gusti Allah iku nek polo Jawa apa disebarno maneh. Saiki liwat Cina hati-hati lo Cina temenan lho. Sudah ta ya mlebu Islam. Ya. Jare aku lak ngene ta. Nek ana anak-anak Cina gelem mondok, aja ditarik ya. Gratisno kabeh.
gak mlebu Islam ya wis, tapi sing penting gelem sembahyang. Wah, pokoknya sembahyang kudu khusyuk. Gak apa-apa. Anak orang Kristen mlebu pondok Sunandaja gratisnya. Ya. Gak usah ditarik entak bayarane. Iya, iya. Wis gak usah mlebu Islam, gak apa, tapi wajib sembahyang. Mene sembahyang maca syahadat dia mlebu Islam dhewe. Yo politik jangan carane. Nah, ben sembahyang maca asyhadu alla ilaha illallah wis Islam. Mun kudu iso politik. Apa yang jaga anak sopo mana kak pondok Sunan Derajat? Gak usah ngurusi partai bulat-bulat sehari pendidikan nih. Nonton pendidikan agomo. Kain bensur mumet ya. Dari kampung ke kampung ngoceh. Ini kalau gampang nih kasaran nih. Dia sampai hilang. Bi anda minal halikin. Wayat hulu tahta umumi itu. Wayat hululam lebu sopo wong tahta umumi kau dia nongi sore umumi dawe Gusti Allah Ta'ala inna ja'alna fi anakim aghlalam faya ilal alqani fahum mukmahun inna sak temene ingsun Allah ja'ala ikun dadekno sopo ingsun Allah fi anakim ini dalam pirapa gulune ail kufar wong-wong kafir, wong sing gak percaya Gusti Allah besok nalikane wis pindah ning alam akhirat. Nok gulune iku lho, dibelenggu. Aghlalane pira-pira belenggu-belenggu gulune dijiret. Wa ya ilal alqon utai aghlal ilal alqon sampai teko apa cara ana ngarepe. Janggute, jangan apa-apa janggute. Toko guru sampai toko ni sore, iki tu karena janggute. Minggu ni jenggot ni. Apa jenenge tu kelan jenggot ni? Ayo lagi, janggut. Fahum utai kufar mukmahuna, iku mukmahuna. Mukmahuna dan danga akan kabeh. Dadi iku sindiran wong jiret gulune ditarik sama ndanga. Wa ja'alna dadi ana ingsun Allah baina aidi mono ngarping kufar sadan ing buntonan ngarepe dipuntu gak iso mlaku mengarep wa min khalfi ana mburine kufar sadan ing buntonan. Iki lho calone wong beling yo. Wes sampai ngelakukan ini sindiran donya ya iso lho. Maju mati, mundur mati, gak iso ngelakoni apik. Mus kadung mendem gak karuan. Fa asainahu mongkon nungkepi sapa ingsun Allahum ing kufar, fahum ta kufar kula ayub sirun. Ora bisa ningali sapa kufar. Wah, nek kapan kaya ngono, wis gak ngerti barang apik. Tapi ngarep tutup, nguri tutup. Aku pirang-pirang bocah sek nom-noman ayo. Adek klambireng ireng rambute gak karuan. Ditulis-tulis iku la opo ta anake sapa yo sing kaya ngono keleleran gak karuan pinggir dalan. Mbokne mosok gak ngurusi ta. Dipaksa lho mbokne pakne anak sama ke umur 13-14 pinggir dalan. Bendina aku ngawasi ta yo iki kaya opo. Tapi kok kenal aku. Kuwi nane kenal aku. Aku mandek lho Pak Yai ini kok saya kenal aku kan. Ayo kan pinggir dagang ini banyak pirang-pirang ini kok ngedang di dalam. Aku tak alok-alok kan kenal aku tak buka kocok ini. Aku canding ini. Ikulah maju mati mundur mati wasawa'un alaihim laniku podo alaihim yang ngatasi kufar a'andarta onoto makna muridnya makna ngandani meden-meden gak penak. Yen to ngandani sapa sirah ummi kufar amlam tundir ana to orang ngandani sirah ummi kufar. Sik sampean weden-wedeni gak diweden-wedeni gak ana gunane. Dipidhatui ya gak ana gunane, gak dipidhatui ya gak ana gunane, layuk min ora bakal percaya kufar. Gak kena dikandani, tapi ini kemenangan. Di radio emang ngapain cangkemku, salahnya kadang diputer
Lho sampe to kono ngandani wong supaya cek slamet, kene gak apa politik gak ngapa ta. Nikulah gamane kasarane. Gak ono gunane dikandani kenek kaya ngono. Lah ora peto ngono Gus kenek pil. Gak ono gunane dikandani. Ngene. Wingi piyono tangane bapake. Nang cekel bapak ditancang gulune kenyata ana seret rene ngedel iki mboten purun Pak, mboten purun. Lho, kayak kelas 3 SMP. Takonnya ke wong dukun, takon nyancang gulune nyeret rene. Nek kene iku didandani, gak ana rene. Pengenane, mbon engko rene. Wala ya ghurrunaka. Lan aja nganti mbucuk temen ka ing sira lafzul iman apa kata-kata iman. Iman wali kafir lho, iman cara jeneng percaya nek Gusti Allah pangeran sampean. Kafir gak percaya nek Gusti Allah pangeran sampean. Iman percaya nek ana swarga neraka, ana dosa ganjaran, kafir gak percaya. Kafir gak dadi PKI. Muni iman gampang lho, tapi iman bukan cangkemnya, tapi ati. Panakul mongko ngucap sapa ingsun al-muradu ta'e kang den karno bil ayati lan ayat Quran mau al-kabiru bin ayatil al-kabir idha bayana laka anal iman ya panaku al-murad bil ayati al-kabir wong kafir idha bayana krono terang laka kedui siro bayana laka anal iman saat temani iman bidun wasab una babano luweh pitung puluh bab wis, jadi iman itu kelas-kelas ya ada kelas isi sampai kelas pitung puluh lima jadi gak bodoh, ya iman, iman tapi ya jadi pada ada pokoknya wong mukmin itu mukmin kelas kanak-kanak sampai kelas S75 jadi wa an-nazani saat temennya wong kang zino layazni kura zino sopa azani khina yazni nalikani zino azani wawa halilti azani mu'min ni ku mu'min ikan ni nabi singin dikol lu ni ono wong zino lupa waktu itu gak mu'min ni imani hilang kok percaya ni Gusti Allah ngawasi yuk gak mungkin ngelakoni tapi mari zino balik tobat balik iman maneh. Iku ya masuk sindiran wal mahjub anil iman ute wong kang kalingan anil imani songgo iman alladhi huwa syu'ab wa furu' alladhi huwa te al wal mahjub anil iman alladhi huwa utawi rujuki pantas iman pantas mahjub karena tulisannya benar gini utai iman su'abun wa furu'un sakjane padha bae ya karo su'ab cabang-cabang makne karo nopo lho yusa fil khatimah anil iman alladhi wa aslun wal mahjub wong kang kalingan anil iman alladhi hum su'ab wa furu' iu sayuh jabu bakal dia nalingalingi sopa al mahjub mahjub wong kang kalingan fil khotiwa yang dalam pungkasane api mati ini anil iman songgo iman ala diwa kang utawi iman iku aslun pondasi biasa wong sing calone kapir buling nakal gak karuan iku lho nek kapan wis api mati mati ini mati kapir kadang iman kapir saking belinge wakil banget kenek balani setan nah mati ini mati kafir ya mari harapan masuk surga tidak ada kama anas sakso kaya sak temennya menungso al-fakit kang kelangan ya kesepen kelangan di jamil atur manis kape ponco indroni pada uang gak di tangan gak di sike gak di foto gak di kuping alatihya kamu teh atrof yuhurufun wafuruun furu'un was hurufun wa furu'un itu kan masuk ya artinya atrof gitu. Hurufun wa furu'un. Piye nek manani gampang.
makna ngamrut kene bae ya. Hurufun ana pinggir-pinggire wafuran cabang-cabange. Tangan ana pinggir kiwa, driji ana pinggire tangan, mata ana dhuwur ngene huruf. Iku sayu cahaku bakal den tekakno sapa fakit. Saksul fakit. Ilal mauti maring mati al makdum. Liruhi al makdu al lo gak ono ilal mauti al mu'dimi ini al makdu al mu'dimi kang ngilangi liruhi maring ruh gak dia anggut gak dia under di belas moto kuping irung gak dia saya urip ini podo karo contohnya ya iku mau ya iman tapi dulu nelakon ibu akar kan dilakon kapi ya nyolongan ya korupsi ya maling ya zino ya iku podo karo wong urip tapi gak di tangan, gak di sikak di moto. Ini kini ngerasaan apa yang tulung sopo. Gak bisa cuma mongop. Aladiyah kang utai ruh aslun iku asal kape. Manusia isuari gara-gara duwe ruh. Gunanya apa di ruh? Ini poncok jiru ini gak ada gunanya. Gunanya apa wong iman tapi nakali gak kaya manungsa. Lah ngono ta gampang ini. Wong iman kok. Sengane maling baik. Waduh parah. Ya urip tapi gak duwe mata, gak duwe tangan. Wong slamet kok pundi? Falam bako among kok ora ana tetep. Lil asli keduwe wit dunal far'i. Wit apa? Ruh. Dunal far'i ora ana pang gunane apa wit gak ana pang blas. Wit kelopo kethok del ya gak ana gunane. Gunane apa mukmin tapi gak nglakoni apik sama sekali, gak apik kelakuane. Tapi balik mana lo kenakalan kape iso sirno lantaran tobat. Walau wujud ora ana wujud ilfari. Maring pang-pang dunal asli tanpa wit. Gunane apa ana pang pirang-pirang gak ana wite. Gunane apa nglakoni apik nglakoni wong kafir gak ana gunane. Ya masih wah nglakoni kaapian apa tapi kafir gunane apa? Gak mukmin. Wa amma wujudul asli falastati wujudal far'i. Wa amma wis critane padha gak ana titike ganti ae sisine. Maka anat ya. Diro. Wal jam'u wasa'atnya ya ikut lah iswa wal jam'i wasa'atis wawa a'adumul atwar langkang nomor telu terus sewingi aduk tengah-tengah wawa asali a'adumul atwar luwe agung-agungi piro-piro warna hubungannya warna a'ni ngarepna insun ikhya al-mauta fil alamin jismi wal maknawi nguripi wong mati nguripe wong mati-mati fil alami ing dalam alam ajismi alam jasmani wal maknawi lan alam makne rohani wis mesti mandekene cah kok ana makanat wong kok ana masalatu Ibrahim apa penjaluk ing Nabi Ibrahim alaihi salam iku muhtawiyatun iku mengku. Kenapa Nabi Ibrahim kok njaluk ring Gusti Allah wingi critakne iku kepengin katok Gusti Allah. Nabi kok njaluk ngono iku sindiran kabeh ring sampean. Ala hadil atwar yang ngatasi ikilah pira-pira warna-warna ini macam-macam mau. Mau lapisane jasmani, rohani tingkat-tingkat sing diarani latifah-latifah. Salah sakang telu lahu kedue Nabi Ibrahim. Qala Allah Ta'ala fakhudh arba'atan minat toiri. Nabi Ibrahim kepengen roh, njaluk roh Gusti Allah. Bagaimana jawabannya Gusti Allah? Wes Ibrahim fakhudh mongko ngalapo arba'atan yang papat minat toiri songo manuk. Dolek manuk papat sing gak padha.
ana manuk dara, ana manuk gagak, ana manuk apa ana papat. Fasurhunna ilaika. Kama fasurhunna. Moko dadekno sapa sira hunna ing arba'atan minatawri ilaika marang sira. Kama surtu kaya oleh dadekno ingsun hunna ing arba'atan. Fitrotika ing dalam kedadian siro ila asma idzat maring asma zat zat ing Gusti Allah wa asmail sifat asma sifat ing Gusti Allah wa asmail afal asma as pegaweane Gusti Allah wa asmail maani ujuru kabeh. Nabi Ibrahim kongon iku contoh lho, mek manuk papat manuke kongon nyembelih terus dipotong-potong terus dibagi dari papat. Oh kok dibagi dapat dibagi-bagi sausnya manuk papat disembelih dicampur ketok-ketok dari siji sumaja almo karikaran dadek no siro angkuli jabalin songo saben-saben gunung minhuna songko arba'ah mo arba'ah minatoiri jus aning sebagian. Sausnya manuk papat kok ketok-ketok dicampur ketok cilik-cilik wis bagi-bagi nang sitok dele gunung kono sak cakupan gunung kono sak cakupan kono kucak kan campur gak karuan. Aro dang arepno sapa Allah aji paling gunung-gunung arwasiho gunung-gunung ya arwasih ya, tanah kang tumancep tanah sing anu gunung maksudnya tanah sing mudundung roh sama ini tumancep anu asline ya tanah-tanah sing dhuwur katoke mancep nok bumi waya utaya arwasih iku al usul pira-pira wit-wit ya nok kanu gunung tok ya wit beringin kono wit sawu kono panjang alam mungkin dadi nok sopo Nabi Ibrahim ya al awal yang gunung pertama Jabalat Duri ada gunung Duri gunung Duri ada dia numpak unta yang saya numpak beda mentor gelis bilnya umil angin dalam dino pertama weh sak cakupan dari gunung ada jus aneh sebagian wal Jabalat sana gunung kedua manuk sing diketok-ketok mu bagian di dalam Jabal Fitroh, Gunung Fitroh. Beliau mitas taswiri yang dalam dino beliau mitas taswiri dino ngerupakan juz aning sebagian. Wa'ala jabali gunung yaumal barzah dino barzah khusus ini sebagian nama-nama gunung wa'ala jabali yaumil ba'at gunung dino tangi itu ke alam kubur tapi yaumul ba'at barzah itu pemisah antara dunia akhirat dan yaumul barzah. Ini ba'as, setangi itu ke alam kubur. Wes, dole gunung kono, manuk papatmu dibagi-bagi. Buar wis mari, sumat umo kari-kari nyeluk siro Ibrahim, hunna ing arba'ah minatoyri ma. Wis mari, wes nancaluan. Aku iso moro dewi-dewi. Qur'ani, sumat uhunna yakti akasa ya ke Qur'ani. Yaktian mongko nekani sapa arba'ah minat tori kaing jero sakyan hale rikatan no cepet-cepet jero ya lah kok iso bareng jaluk manuk papat ae kumpul-kumpul manuk wis diketok-ketok mu sak lare sak opone lah kok iso mabur ngumpul nok ngarepe Nabi dadi manuk papat maneh lho ya kok iso dadi manuk maneh pada tak ketok-ketok tak apa anak iki sindiran jero lho. Saman kabeh iki besok nalikane mati nok kono senajan ta saman diagine korat-karit
Ngerti ketok-ketok keterak trek ngerti. Ya saya iso mati nak tengah segoro sampai dipangani wak gak karuan. Iso ngumpul malih dadi sampean maneh. Lah baru Nabi Ibrahim, iya Gusti Allah kuoso dadakan. Gak angel ngono. Waklam. Ngerti yo sira anna Allah sak temene Gusti Allah Azza wa Jalla Azizun niku mulya hakimun tur bijaksana. Fala manadzara nalikani ningali sapa Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim ningali manuk papas sing ketok-ketok ngumpul dadi siji. Sirrul fitrah ing rahasiane gegaweane Allah. Lha kok isone wis dipecah-pecah. Kok ngumpul dadi manuk maneh? Fawajata mongko nemoni sapa Ibrahim al-alama ing alame jagat raya iki. Kulahu sekabeng alam. Ngrokaban ing den susun min hadil atwaso iki lama warna-warnane. Lho ya padha bae jagat sakmene ambane kabeh iki ditata Gusti Allah. Ilallah. Nyatane apa jare perintahe Gusti Allah. Niku lho gamane. Wa maqaman bihadil asma. Wa maqaman lan den tetepaken bihadil asma kalane kila asma-asma Gusti Allah sing jumlahe 99 jenenge Gusti Allah iku kaya pemerintahan. Wadwaran katon lahu kedua Nabi Ibrahim wa hakul yakin sejatinya keyakinan Nabi rahmatani dewi nek Gusti Allah kuoso. Lah kaya apa daging manuk tepi iso gunung kono kok iso ngumpul maneh faroda faro mongko nyudono ing Nabi Ibrahim sapa Allah badha dalika sause mengkono-mengkono undur pas ya bahwa jadal alam kula Pak undur pas ya bareng Nabi Muhammad disudono Gusti Allah keanehan manuk papat mau baru Nabi Ibrahim disudono gun ajaibal malakut yang keanehan alam-alam malakut alami malaikat alam jin setan alam gaib kama kola kaya barang kangen di Allah Ta'ala wa kadhari kalan kaya mengkono-mengkono kaya mengkono-mengkono arahullah kaya arahullah ya rujuk nduri wa kadhari ka naro ningali Ibrahim apa wa kadhari ka kok gak enak, no Qur'an ini wa kadzalika nuri Ibrahim malaku nasamawat wal ard nyuduhno sopo ingsun Allah Ibrahim yang Nabi Ibrahim malaku tasamat ing alam malaku tepir-pir langit wal ard lan bumi kemudian kok Nabi Ibrahim sudono Gusti Allah dadan alam itu lapis-lapis kaya gelombang TV gambare podo tapi gak iso campur gak karuan TV pirang atus gelombang kok gak campur yo gambar TV kene nyeritakno sama ngaji ini ki jadi TV Surabaya siji maneh nglakonnya kok gak tumpuk yo iku lah alame Gusti Allah gelombangi Gusti Allah watil kas al insani til kasuarte mengkono-mengkono rupa al insani kang bangsa menungso wal fitriyah lan kegawianing Allah dia hako iku syuhud dia iku taitil kasuar iku hako iku syuhud sejatine ningali iso ningali sondelok kabeh mau liwat kaya ngono ningali alam-alam gaib ini dibuka Gusti Allah mata hati bisa melihat saiki mek dongeng tok sama niki jarine wa asrarul wujud wa haqaiqul wujud wa asrarul wujud lan rahasianing wujute Gusti Allah ya wujute kabeh rahasia lho nek ngono ana sing nata padha karo lampu iso urip mergo jinamu urip saming kamali ma'arifi asma'i zati paming kamali ma'arifi kustengah saing sempurnane ma'rifat ma'rifat utang ngawerui asmaning dating Allah
Kana ono apa makomu al-maqamat tingkatane Nabi Ibrahim yuki ku netepaken apa makomu al-maqam pira-pira tingkatan-tingkatan. Jadi kabeh Nabi malah ngerti nek kabeh ku Gusti Allah sing nata kasames kaya srengenge lil kau kamare bintang-bintang. Bintang masuk bulan iso nyinar mergo kesinaran srengenge pantulan to srengenge. Yastamiduna hurinnas bima kau ima asma'idhati. Yastamiduna kang paring pitulung, paring pitulung sapa male anu iki rujuke male mencalan linasi bima kau ima ani asma'i sifat rujuke menungso rujuke gak ono yastamiduna hu linasi rujuke gak ono ya istilah de kabeh kaum wis tak dicet kaum bae arep pitulung sapa kaum hu ing samsu linasi kang kura menungso bima kami ma'ani aswa'i sifat dalam tingkatane maknane jeneng-jeneng sifating Gusti Allah kabeh kok rapi tertata kabeh kabeh pusate teko ilallah kana kalbad penal kawakib kana kalbadri penal kawakib yastamidunahu kana ono sapa rujuin balik Nabi Ibrahim aja. Nabi Ibrahim kalbadri koyo bulan purnama penal kawak antara piro bintang-bintang bintang yo katok cilik-cilik koyo bulan gede padahal bulan kaya cilik paling cilik tapi kok parek yastamidunahu waduh mbak iku mau ngalap pitulung sapa kaum hum ing badru wes bulet gak karuan waklam ngerti yo sira nek kejeron ngene iki gak diwaca kaya apa wae kita di persyaratane sampe iso ma'rifat sama sul ma'arif ya kita wis kita barokah annal kawaka sak temene bintang-bintang yudiu iku mandangi apa minda kawakib ala bakti dengan tasya setengah bintang saling mengisi ono sing kowe srengenge duwe sinar bulan gak duwe kepantulan srengenge malah kowe bersinar nikulah modele Gusti Allah sing gawe dia kok ilang walayudi umindu wa in ut ya alamul asma walayudi ulan ora madangi apa ba'dun mindu songko akna kau al kau kap yudi u minda ala ba'din walayudi u apa ba'din minda mindu serjuk gak apa-apa songko kau kap nasi tok ya kaya apa arane bulan ya gak iso madangi tapi padang mergo kesinaran srengenge wa ing kutia lamun den pegot alamul asma apa alam asma asmane Gusti jumlahe 99 dadi pemancar utop alami pemancare asmane Gusti Allah sing wis ana cak-cakane dhewe wong sugih mergo kepancar asmane Gusti Allah ghoniyun wong kuat kepancar asmane Gusti Allah kawiyun padha karo lampu iki iso makan muga jinamu radi iso muni muga pemancar almutadominah kang nyimpen
lil apalim pira-pira praktek-praktek dari Asmaul Husna iku dadi pemancar iso nimbulno gerak kabeh ben ditekno oparane makmur gak karuan atau bangkrut iku muga asmane Gusti sing mancar kama anal kaukab kaya sak temene pira-pira kawake bintang-bintang bintang kabeh wis ngandung kandungan iku Gusti Allah sing nata saengga dipusapno engko mlayu ning bumi iso dadi manungsa urip minha iku setengah saking kawakib ma utawi barang wa utawi ma aldume kulo gedhe ono sing gedhe pancarane yuknada den utawa dadi panutan apa bima kena dikepanteng kaya saiki srengenge dihubungi bintang pitu sing gede-gede sing cilik gak kena dihitung saking akeh di antarane bumi ngumeti srengenge wa mindalan nggo setengah sing kawakib mau tae barang wa tema sogen aku cilik kaya bulan kecil ketarik ngumeti bumi baik nata ora tentut apa ma apa bima arjain apa bima gak akan jadi panutan bulan malah nganut bumi ngumeti srengenge watafautu fima komatihim utai beda-beda ning menungso nas ya harus menungso ya beda-beda ning menungso to kaum fimu fima komatihim dalam tingkatan-tingkatan ning kaum to nas yu kata fautil kawagabe kaya beda-beda ning bintang-bintang anayiroh kang madangi minal mutahayiroh anayiroh minal mutahayiroh songko mutahayiroh maknanya bingung wong kang bingung kena ya tapi ya bintang asalnya ya padahal bintang ada yang gede jadi panutan kaya bumi kaya srengenge ada yang cilik kaya bulan gak ngana bumi gak bisa ngomongin serengenge bulan menungso juga begitu ada dari presiden, ada dari petinggi, ada dari kuli wali dalika karena mengkono-mengkono wali dalika al ola ik ya apa ada? Al hak tako al yuksaruna ilallah ola ik ya ini bener itu wali dalika kurang mengkono tafawut ya gak podo kaya bintang al holaik kutai biro-biro menungso yuk syaruna dan kumpul lo holaik ilallah mare Allah kabe menungso misuk bakal kumpul ono ngersane Allah famindu moko setengah saking holaik manutai wong ya juzuk kang bisa liwat man ala sirot yang atai sirot mergo samana piring suargo kutu nyabrang rokok lah nyabrang rokok itu ono sing kalbar kaya kilat al-khotif kang nyamber sama ring Kalimantan gak iso cuma nyabrang seguro ono ring Kalimantan lap numpak pesawat wa minum lan iku setengah saing khola ik manutai wong ya juzu kang liwat man ka asad diri jal kaya buanter-buanteri piro-piro rijali wong lanang buanter melayu ono sing kaya numpak perahu ring Kalimantan ono sing ngelangi besok nyabrang neraka juga begitu lha iku apa jare cintane ilinge menungso ring Gusti Allah ala taro ono ta ora ningali sira ila kauli marang dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dakhulul jannah mlebu ing swarga awwala zumratin ya dakhulul al jannah sapa awwalu zumratin kawitaning golongan min umat sing umat ingsun pertama kali bisa umat Muhammad yang mlebu swarga iku wujuhum utai raine zumroh kasamsi kaya srengenge yuk sindiran ya kok srengenge mblolo iki kuanteng wal qamar kaya bulan lailatul badr malam purnama malam 14.5 namanya malailatul badr yang jo ngarep purnama bulan purnama apane itu atan padange sumaladina mukari wong akeh yaruna kang nyandingi aladina hum ing zumroh mau harus ono kaya bulat kaya bintang sampe ono kaya lampu ka adwa il kawakib kaya padangi piro-piro
mencorongnya pada bintang-bintang disamain dalam langit. Fanur wujuhi mutai sinari wujure raine, mutai sinari raine aladina firman asyik itu yang dalam tingkatane aladina padang gae menungso gumantung jeruane sampai apik kelakuane luwe padange besok fi imane dalam imane aladina wa amalan kelakuane aladin luwe apik kelakuane luwe padange wa'lam anna habis waktunya wabillahi taufiq wal hidayah waridwal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.